komunitas apa ya iku? Tembang mocopat. Apa ya sing dimaksud tembang mocopat iku? Jadi, sampean sama apa pembuatan tentang tembang mocopat iki? Boten. Ayo kencang-kencang sedoyo, kita sinau sareng-sareng tentang tembang mocopat. Tembang mocopat yaitu Tembang mocopat inggih menika salah sawijining wujud geguritan utawi puisi tradisional Jawi ingkang kaiket dening paugeran tertentu kados guru kotra, guru lagu, lan guru wilangan. Tembang menika minangka salah satunggalipun karya sastra Jawi ingkang nurut filosofi gesangipun menungso saking lahir ngantos pejah. asal-usul tembang mocopat yaiku mocopat dipuntados micil ing pungkasan jaman Majapahit lan ngembapa sanget nalika jaman Mataram Islam. Minangka sarana dakwah Wali Songo, tembang menika dipunginakaken kagem nyebaraken piwulang Islam serta piwulang dumateng masyarakat kanthi alus. Ketika ini tembang mocopat, kaiket waton guru gotra, guru wilangan, dan guru lagu. Ini menggunakan basa Jawa anyar, diseseni basa Jawa kuno, Jawa kawi. Jadi isine babagan pitutur, kasusilan, dongeng, kaprajan mayap. Tembang pangkur yaiku tembang pangkur menika ngadai filosofi nggambarake fase gersangipun menungso ingkang sampun semestipun mungkur utawi nilaraken hawa nepsu dunya tuminda angkara murka serta langkung nyelaaken diri dumateng Gusti ingkang Maha Kuwasa. Paugeran dugi tembang pangkur, pangkur dumadi saka pitu gotra, guru wilangan lan guru lagune yaiku 8A, setunggal welas I, 8U, 7A, kali 12U, 8A, 8I. Mingkar mingkuring angkara akarana karenan marti siwi sinawang resmineng kita sinupa sinukarta mrikri tirta pakartining ilmu kang tumrap ning tanah Jawa agama agemi aji Ding da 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 sayonara